BL Sebul Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 12 Maret taun 2026 kapetik saka Injil Lukas bab 11 ayat 14 tekan ayat 23. BL Sebul utawa Baal Sibub mujudake dewa sesembahan bangsa Kanaan. Miturut asal-usul basa utawa etimologine, tembung Beelzebul tegese dewa laler utawa rajane laler. Ing ngelmu kadewatan Yunani, dewa iki kagayutake karo panguwasa kasuburan, nanging uga sakeh kang njejenesi. Wong kang pikirane ngres, caturane saru, lan tumindake nista jina pindha kewan kayakini ana jroning regemane Beelzebul. Isih eling to karo salah siji dosa pokok manungsa yaiku ngumbar nepsu seksual. Dewa iki kang dadi panguasane. Ing waosan dina iki para litoret lan wong-wong Parisi padha nuding Gusti Yesus migunakake prewangan Beelzebul tetunggul setan jroning tetombo. Kanthi tudingan mau, satemene para litoret lan wong-wong Parisi wis nindakake 3 perkara ora prayoga marang Gusti Yesus. Sepisan, wong-wong mau wis ngina Gusti Yesus Sang Putraning Allah. Allah yang Roh Suci kang makarya ing panjenengane sarta Allah yang Rama kang ngutus panjenengane. Iki sawijining dosa kang ora bisa kaapura. Kanthi tumindake mau, wong-wong Parisi lan para litoret wis nampik karya kaslametan dalem Allah. Mula wong-wong mau kapesthekake ora bakal slamet. Monggo sami kapirsani Injil Matius bab 12 ayat 32. Kapindho, wong-wong mau wis mitenah Gusti Yesus. Kanthi pitenahe, wong-wong Parisi lan para litoret wis ngabarake kang ora saknyatane alias tumindak goroh bab jati diri dalem Gusti Yesus. Minangka Allah Putra kang Maha Kuwasa, panjenengane saguh nindakake apa wae, kalebu nyarasake wong kang wuta lan bisu marga kang slupan demit. Nanging kanthi nuding Gusti Yesus migunakake prewangan Beelzebul, wong-wong mau ngasorake Gusti Yesus minangka manungsa kang gedibal marang roh ala. Katelu, kanthi panuding kaya mengkono mau, wong Parisi lan para litoret wis mepalangi wong akeh anggone padha nggayuh kaslametan. Wong kang kepangan karo pitenah warta gorohe wong-wong Parisi lan para litoret bakal rangu-rangu anggone asrah percaya lan nderek Gusti Yesus, kepara malah padha melu nampik panjenengane. Wong-wong mau bisa wae dadi sambung tutuke wong-wong Parisi lan para litoret jroning nyebarake warta goroh saengga tansaya akeh meneh kang kelangan kalodhangan kanggo nampa kaslametan. Mula kanthi nuding Gusti Yesus migunakake prewangan Beelzebul, wong-wong Parisi lan para litoret ora mung nutup dalaning kaslametan kanggo diri pribadi wae, ananging uga mepalangi wong liya kanggo nggayuh kaslametan. Para tresna pelem kinasih, salah siji piwulang kang bisa kadudut saka waosan dina iki yaiku bab wigatine tumindak jujur. Jujur ing pikiran, jujur ing omongan, uga jujur ing tumindak. Aja gampang percaya warta kang durung cetha jluntrunge. Aja uga seneng nyebar warta goroh utawa hoax. Sadurunge ngandhakake marang liyan utawa sadurunge forward kabar marang wong liya, prayoga warta kang katampa katinting kasetitikake luwih dhisik kabenerane. Ora pengin to jenengan katampik mlebu swarga marga lirwa tumindak jujur. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuhin Yang Roh Suci. Amin. Gusti, mugi kaapunten kawula ingkang kirang setiti lan permati saben nampi warta
sarta nyempuluraken dumateng asanes. Kawula janji badhe langkung setitiran permati saben nampilan nyempuluraken warta amrih boten damel pituna. Amin. Kunjung kasmo dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.